ya kocur ya. Ora apa-apa. Nganti jam 5. Lek pasar. Sama ngerti apa ora? Pancang aku bagus ora karuan. Iya. Sama trompet. Sing tak kondoke aku kok. Iki ora gemo kok, Le. Apa bledas? Isine napa nggih niki? Iki sawet. Iki pacan aku calon bojoku. Sampeyan weruh semaput. Iki iso. Iki pacanganmu. Iya. Iki wong iki. Aku tadi wong semaput. Seto. Ya ini semaput iki ngono kok. Kowe semaput kok mapan. Sek. Aku arep kerja dan arep kerja. Wis to, mesake to. Ngomonganmu kuwi mesake. Ora ana sing ora trimo. Sek. Nggih, nuwun sewu lho, Dora. Rene. Sangat awis. Rene arep ana rembug sing wigati. Sawetara kowe. Seneng ya Le sampean? Nggih, seneng. Rapet-rapet. Nggih, tambah kangen. Tambah kangen terus. Bingung lah ya, makanannya baik kok. Kanjeng Pangeran Dharma Wangsa, Soropati. rawuh penyenting rombok kula, bagya mulya gesang kula, lan ratapeng manah kula lho Kanjeng. Nang nuwun sewu. Ketingalipun kok kremu sanget. Kok beneran kadakan mawi kok pinanggi dumateng kula lho Kanjeng. Soropati. Kanjeng Pangeran. Lak wae medang lan murawari. Kuwi ana ayun-ayunan perang kang diawit. Pancen wis dadi perang adat wiwit aku durung linairake nganti tekan semene gedhe. Saben taun perang adat kuwi mesti dianakake. Gemblenging tekad lan sarujuke antaraning Rama Prabu Makutawangsa lan Mahadiwaing Murawari siriping paprangan kudu bepisan. Tegesipun kados pundi Kanjeng Pangeran? Kula kok kirang gamblang panganan panjenengan. Sorowati. Kanjeng. Sadurunge kowe nampa kandhaku iki tatan matur dhisik. Najan to selak batinku. Kaya-kaya atiku kaprawasa. Mergo dasar kowe man marang kawula ing medang. Okeh kang dadi warondo. Awit dadi kurbaning perang. Mula saka kuwi wong akeh. Tekanipun kados pundi Kanjeng Pangeran? Aku nampa dedaupanku lan Mahadewi saka ing Murawanda. Pengen badhe jawab kalih Mahadewi. Soropati. Sliramu rasa sumelang. Mergo aku kapojo ing kahanan, tenane aku ora darpe tresna marang Mahadewi. Tresnaku mligi ngungkang kowe wong akeh. Kanjeng Pangeran. Awit kula sedaya tetelo kangge nyerep peperangan. Menika saran sarep yen
Monggo yen lampahe kula legu. Oh, Kula sampun mboten tresna kalih panjenengan Kanjeng Sunan. Soropat. Ya kene kowe wantala bisa kandha kaya mangkono. Ing arep aku wis kandha marang kuliran blok. Yen kabeh iki kapojo ing kahanan. Mergo aku ngeman marang kawula ing Medang. Nanging Soropat, aku ora hidup. Upama aku badal saka dawuh Rama Prabu. Najan to aku kelangan derajat pangkat. Ora dadi ratu ana ing Medang. Ora apa-apa wae. Nanging waton aku bisa sesandingan lan kowe. Urip bebrayan kang sepajejodohan wong ayu. Kanjeng, kula sampun mboten gadhah raos tresna kalih panjenengan. Oh, Mila kanthi menika, monggo yen lampahe jawaban putri saking Worawati. Kula lila legu Kanjeng Sunan. Soropat. Jebul tresnamu kae cetek kaya kali kang tebak padas. Garing kaya dening kayu aking. Lumrahe kekudungan kang garing kae gampang katrap ing barat. Soropat. Yen ngono babar pisan aku ora darbi pengarepanku. Ya. Bisa. Iya, Soropat. Lajeng turun jaladi. Bakal tak turuti karo. Nanging Soropat. Yen aku wis nuruti karepku Daud lan Putri Mahadewi saka Warawan. Aja ana tembung keton ing tebel. Soropat. Nyuwun pecah kula legu nyawa kewal saking rogo kula. Kowe kok malah sambat jaluk mati. Perkarane apa, Nduk? Apa kula aturi pirsa? Kanjeng Piran Dharma wangsa kula rawuh ing rogo mriki. Ketika badhe nilar kula ajak didhaupan putri saking Worawari. Dadi diwurungke. Diwurungke. Nyuwun pecah kok. Tentrem ngarep rame mburi. Luwih apik rame ngarep tentrem mburi. Leripun kados pundi Bapak? Iki ana cara murih kowe bisa ketemu lan pangeran iki. Karmau. Kowe luwih dangu ning Kadipaten Worawari. Kowe bakal ngentrung lali jiwa. Barang Gendut, benteng, dodok ambirana yo. oh ngaten iki. Mawi ngaten monggo-monggo kula dherekaken.
paripurna anggenipun dedhawan punang temanten. Saklajengipun kula suwun kanthi sanget ampun kesaka ndur langkungin wonten ing semunipun kok badhe nyuwun semoga wonten pasugata wujudipun langen budaya seni saking Porawari. Oh, budaya saking kok dereng wonten lho. Lah niku wujude napa? Wujude nggih tiyang. Pisan. Wujude niku budaya napa ketahuan Saya sangat Oh nggih. Menawi panjenengan dereng parantos. dereng wonten Nggih. Dari kula semono perintah sampun. Wis ana. Nun. Sopo kae? Sopo kae? Wah, kula kaget. Kene dalan to, Teh. Nggih. Lah anakmu dhewe. Apa teng ngaji? Anakmu putri iki. Meniki kula teng mriki, Mbok. Saged kali kamu. Rombongane Niki enten apa? Piye to? Malah takon. Menika wonten bintang tamunipun Deni Caknan. Sing ndi dene caknan. Deni Caknan mboten. Lah Deni apa? Deni Caknan. Wes rupa Caknan. Coki wae. Bar menang, coki ndi ngono kene. Oh iya. Nuwun sewu niki kesane pripun? Ini lho, Pak. Nggih. Telung dina sing kepungkur kan lak pesta rembug. Nggih. Kenani rego lan dina. Nggih to. Lah iki diben kabiasa bisa dipati. Mula cetak nang papan kene ben darane aku ora main belakang ya. Enak main belakang. Iya. Janune menika sedina suwengi napa suwengi? Diben Gusti Adipati ngerti iso ya. Yen sedina pira, yen sedina sewengi pira, Pak. Lah iya ngono. Dimen Dicake. Nek sedina suwengi pira, nek suwengi pira ngoten. jelas. Rino tok niku tak duwi wong prema piye. Iku aku ya. Nek sedina suwengi niku biasane 4 juta. Tak demi. Monggo yen terus tak tambah. Nek suwengi 6 juta. Larang sing suwengi lho ya. Larang sing suwengi. Larang iki. Sampeyan ora mudeng niku piye? Dong ora. Coba balene piye. Nek sedina suwengi niku 4 juta. Niku iso lak kula mudugi mriki. Yono. Sapa? Isu kula pun dugi mriki. Ajeng sarapan pun enten sarapan. Ajeng ngombe teh pun enten teh. Kulino sarapan. Aduh iki apa? Ajeng rokok pun sampean cepaki rokok, ajeng layah-layah pun sampean siapi nggon. Kula iso ngaso. Dimeng 4 juta. Duwene didong sanggotane kula niki. Anggotane iki pira, Bro? Lho anggotane kuatah. 44. Alame telu. Kata Kuatah. Kalau iki swinding anggotane kathah. Pira? 3. Ya terus ini jutamu piye kok malah larang? Nek sing suwengi niku 6 juta ora patek ana wong. Ora apa-apa. Agak Disontek. Streaming. Nek suwengi niku 6 juta. Kula nek ajeng mangan niku teng pundi, ajeng ngombe teh teng pundi. Ora teng warung, teng toko-toko. Lah ajeng layah-layah kula kudune golek hotel. Wah, ngatur atau hotel. Monggo hotel sakniki nu sing ngangge TV. Oh. Niku pun 200 swidak. Nek sing hotel sing kipase kakak. Ngoten niku swidak 5 untuk diutangi.
kulino mesti. Lho kono tanggapan. Aku dungu-dungu ngono. Nak menawa kowe kulino. Lah pripun sia sing sedina suwi napa sing suwengi? Aku manut perkara sedina lan sewengi iki mau mengko ning iki njaluk lapor sing apik. Lah kesane Dapat dapat. telas. Lho, kok kelas ku? Kantun usus-ususan. Iki jane cetha ora to? Kuwi lho sejarah. Ngoten lah, legenda. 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 Ya apa pikir? Sampeyan mboten takok ketuane pundi ngoten. Tuane ndi, Pak? Lah niki bose. Aku bose. Niki bose niku lho ketuane niki anak buah. Buat dia anak buah. Wong sicok. Emang gak tahu kono apa piye. Anak buah kok semono. Lah, Buah. bar itu jalan lebu surat kalah nemater. Nah, ora semangat. Ora lesu lah apa. Terus piye ya jangan iki. Barang 350. Hah? Aduh, kok iki saya angil. Mare saya mati Suarane cerita. bakune ning kene mengko bisa ngibur tamu saka Medan. Nggih. Bato gone Medan. Sepasaran gone Medan. Male, lah niki pundi niki? Iki ora Alam Jawa wae. Iya, iki lak wilayahe ning Kunjri Negara Morawari. Derek Morawari. Morawari kok. Lho wong, seneng wong bareng. So tak boyong ning Medan. Kejeling ta ora? Ingat dong, Iya jajal. kentrung gaya baru. Nggih. Tak jundung nggih kok kita iki. Nggih, urun. Lah kok iso ora kowe? Semangat gini. Bagiane iki dhewe-dhewe ngono. Nek kentro gaya baru. Nggih, purun. Aku tak tung dedetung Tak tatung, dedetung, tak dang, dang gentung. dadar. Cilik kuwi. Lah golongane mampet ta. Semangat Dun. Gak iko lho. Soale yo taboi. Ora jelas sing kalah ben kalah kaya. Sampe piye? Menang. Eling ora? Eling. Semakin lali temane mesti. Ora. Kentro gaya baru. Nggih, purun. Gila ta. Jar. Kare mangker, Jar. Masih taboi. Nang tak tabu iki mbok seneni. Durung wayahe iki lho taboi mah. Karman beda. Rada cepet sithik ta. Lah iso. Calon Apa sing ora? Pasi. kentro gaya baru. Nggih, purun. Woi. Joget apa ora kepenak? Lo justru saya gak kepenak dijogeti. Dan nanti kepenak kulino dijogeti. Joget iki mosok kenal pot bawa lagu. Yo, sapa seneng? Iki gone kerajaan kok malah nyentak kowe kok ganti aku. Tenanan. Yo kerajaan Ora ono iki tukang lauk. Bose. lho penyakit Bose ketua anak buah. Penak anak buah jajan terus. Aku lah ya penak sini. Kok sampean wis tekan kene? Wis, Udah gitu kok. jam terbang lho iki mari kene cek tanggapan Australia barang. Ora ono Australia. Tanggapan tak batalno. Lho Palestina kok. Enggak kenapa batal. Gerak perang Perang karo sapa? karo Israel. Israel.
Acara kecejaan kan iki. Kecejaan Pak orang calon. Amin nggih. Loh, Ganjar. Wah. Ngono langsung ngono. Rambutnya putih. Ganjar jangan ngono. Loh, Mas Anis. Iku lho sing mirip. Aurane Sanos. Sanos siapa garing iki, Pak? Coba aku iki. Delok karo lali ya. Pikire lho. Kuwi angel iso. Dedetung ngono tok iso. Cekel kowe ah. Enggak cekel kowe barang kodol. Nah, siapa iki? Sarung. Men tumbas mawon. Kula mboten saged lupuk. Ratu Iya, orang masak iso nento tenang lho ya. Kemprung gaya bar. Nggih, purun. Parian lho Mas. Jare kowe bose. Yo dikatokno. Sing gendeng iki aku karo kene tok ke bose ya gak gendeng. Gak gendeng. Lah gak stres. Tekan urung pedhot ta. Lah gak asolowe. Ya, tak junjung wedi pula. Tak junjung asolowe. Tenanan aku aku mek kok. Kowe kok wedi. Iki mikir wis karo. Oh, jawu mikir pun dikukut. Langsung ya, Pak. Beleni. Oke, Bos. Iki piye ya? Iki piye? Ayo suntik. Aku ngono. Aku manut bae. Macan gede jenenge apa? Macan kucing jenenge apa? Sabar. Sabar. Sing kompak, Bos. Aku apa kok? Ini urusane bos. Iya to pariane piye Pak? Macan gede jenenge apa? Kalau jengking bener. Jangan. Cek, Bos. Macan gede jenenge apa? Tak pudra. Gede jenenge kala jengking. Macan kampung jenenge apa? Macan kampung jenenge kucing. Macan kucing. Macan kucing ngruwak iki. Mak. Ayo tenanan lho. Tenanan. Sampai di Ya, ya. Woi. Apa? Tak dok. Wis mulai to. Macan gede jenenge apa? Macan gede jenenge Macan wapuk jenenge apa?
Yuyu tambah jenenge apa Dul? Yuyu tambah jenenge ayo ayo. Lah kene kita lah Dul. Lho kene kan iso nganut musik apa? Iso nganut musik ini tak enteni ngene-ngene tok. Bare Pak. Yuyu tambah jenenge apa? Yuyu tambah jenenge kapiten. Dudak dodok arep lah apa? Kebelet apa? Kebelet apa? Disoting lho. Kebelet Disoting. kebelet bunyi. Boleh kok aja lah dagelan kok tidak berani langsung. Lucu kapan? Baleni. Baleni dagelan apa yang anu kancane kok wedi. Kok jumet masa barane bolu ta apa? Orang tahu. Enggak usah emosi ya. Karena saya melihat ketimpangan di mana-mana. Jangan omong-omong. Enggak usah omong-omong ya kamu. Yuyu tambah jenenge apa? Yuyu tambah jenenge kapiten. Dudak dodok arep lah apa? Dodak yo. Sik. Aku sing takok. Kowe sing takok. Ya. Aku salah. Ayo bos. Yuyu tambah jenenge apa? Yuyu tambah jenenge Kapiten. Dodak dodok kowe ape la apa? Dudak dodok aku arep Saya kira ini didungok. Ujungnya pasang saya kira kamu tak Bosel. lah bosen lalu kudu nganggo irama. Dodak-dodok arep saya kira. Bisa wangel. Kulane aja titik. Instruksi. Asal. Nggih niki kentrong wau nggih enten lagune, Niki pembukaan. nggih enten tembangane. Nanging sak terusinipun enten lampane. Nah, ngono lho sing tak ngerti. Ceritanya apa dah? Alah. Alah yo. Pemame siksa kok. Alah. Aja direwani tapi kadang. Bocah kacarita ana negara loro padha ayun-ayunan padha. Sing sawiji negara Purwokerto, sing sawiji Purwocarita. Saben setahun nganake perang gedhe kang Magundura. Nanging perang kuwi bisa kasira kanthi dalan bebesangan. Nanging tujuane temanten kakung ora tresna marang temanten putri. Jalaran wis duwe katresnan kang aran Sora. Cukup. Gonmu cerita wiwitan hingga pungkasan kowe semuni nyebu marang saya kowe ngerti aran Soropat sapa sakmenane Kanjeng Mirah, awit kula mitrane Suropati.
Kula kanca kendele Suropatmi Kanjeng Pangeran. Kula aturi pirsa. Bilih wekdal sakmenika Suropatmi menika gagang ageng awit menggalih tegesipun menggalih kalih sapanjenengan Kanjeng Pangeran Dharmawangsa. Suropatmi. Kone mikirake aku direwangi gagang ageng. Ageng tresnanipun dumateng panjenengan Kanjeng. Dalam Kanjeng Pangeran. Yen pancen kuwi mitrane Suropatmi sing kedunungan luput kuwi. Mergo Suropatmi direwangi gagangake mikirake dalam Kanjeng Pangeran Dharmawangsa kanggo panebu sing dosa. Mbok menawa pusaka iki kang bakal mungkasi marang nyawa. Kanjeng dumateng Suropatmi. Kanjeng Pangeran, umpami top yen pinanggih kalih Suropatmi napa tasih tresna dhateng Suropatmi. Dalam tresnaku lan Suropatmi nganti kukuting jagat ora bakal bisa suda. Tresnaku ndak tetepake mung mligi marang Suropatmi. Kanjeng Pangeran Dharmawangsa, monggo kula aturi pirsa. Loh, Suropatmi. Walaupun Suropatmi Gusti Ayu. Suropatmi Katresnanipun Kanjeng Pangeran Dharmawangsa. katresnane Kang Mas Dharmawangsa Menika leres. Suropatmi umpama to nalika biyen kowe katresnane Kang Mas Dharmawangsa aku ora bakal ngruputke nanging Suropatmi saiki kelakon Kang Mas Dharmawangsa kuwi dadi garwaku mula pun jaluk lan kowe wektu dina iki pisahke katresnan lan Kang Mas Dharmawangsa. Kula tresna Gusti Ayu. Tresno, yen ngono ora bisa pisah. Suropatmi. Yen kowe ora gelem pisah lan garwaku, jar apa bedane kowe lawan wong wadon sing mapan ing warung pelayan sing saben dina anane mung bisa ngrusak lan pagreyan bebrayane liyan. Suropatmi, lho yen aku dadi kowe tak beset prawanku Suropatmi. Panjenengan Apa kayunan kowe ngono? Aja mbok kira nggonku gelem daud lan kowe. Aku tresna marang kowe ora. Mergo aku ngeman lan kawula ing Medang. Nganti aku ngorbanake katresnanku lan Suropatmi. Nanging wis mung ngasulake derajate Suropatmi. Mbok kira menapa kula lepat sinaosa panjenengan boten tresna lan kula. Gegayan panjenengan menika mergi emang kalan sedaya kawula panjenengan. Mila sakmenika kula nyuwun Kang As. Misahaken katresnan panjenengan lan Suropatmi. kowe njaluk pisah misahake katresnan lan Suropatmi. Napa boten? Awit kula garwa panjenengan. Menapa menika watahipun satya saking Medang Kang As? Yen ngono tinimbang aku pisah lan Suropatmi ora nyipati kowe. Kang As! Ora nyono babar pisan wataking satriya sangka ing Medang. Apa kaya ngene iki cak-cakane nggo
anggonmu tresnani kelawan putraku si Mahadewi. Iya. Paman Mahdi. Apa? Menawi panjenengan boten narimahaken perkawis menika. Nyumanggaaken. Piye? Kowe nantang kelawan aku. Iki putraku sing banget tak tresnani. Cilik beset kulite gedhe nganti cilaka. Aku sing kelangan. Paman. Bebrayan ingkang sifat jejodohan menika linambaran rasa tresna. Iya, aku ngerti. Mongko kula menika mboten tresna lan Mahdi. Sepisan ingkang mongko kali. Tinimbang kula ngorbanaken tresna. Luwih becik kula mati pejah andepane bumi lemah pertiwi kula medal. Nek kowe ora tresna kelawan Mahadewi, ya gene kelakon didhawuh Awit kula eman dhateng kawula wonten ing Medang. kowe ngeman kawula ing Medang kowe ngorbanke putraku. Iya, Nggih, kenapa mboten? Genging menapa mboten? nek kowe arep ngorbanke parang putraku, pitukane dudu sapa-sapa. Menawa Pitukane kowe kudu mati sanga tangan. monggo menawi Oh, takon. Sing miwiti perkara dudu wong ora wali. Nanging wong Medang aja takon dosa. Aku Senopati saking Medang. Karepmu Kawin jenengan iku Sumayu Ayu Mahendra datang tanggung jawabku. tanggung jawabmu. Ayo wong sak Medang kong ngeroyok aku lho. Wah, seneng ya. Mbok-mbokan ya. Iso-iso ana model ngene iki lah ya. Kowe kuwi sapa, Dik? Aku Mahendra Data. Mahendra Data. Kali takon sapa kowe? Aku Made Tantre. Kok kowe mlayu nabrak aku perkarane apa? Perkarane iki mau aku arep diprawoso saka Worawali. Kowe arep diprawoso. Iya, mula saka kuwi aku njaluk tulung. Tak tulungi ning kopai. Perkara opar kuwi gampang. Jene tak tulungi. Opar. Sandang penganggomu beda sapa kowe? Aku wong Bali Made Tantre. Aku katresnane Mahendra Data. Ngono. Wanake Mahadewa sesembahan ing Urawali. Aku ora wedi karo kowe, nek kowe mbusuk iki aku sing Wis sumingkir. kowe sing Aku matur nuwun wis kok tulung. wis perkara matur nuwun gampang opae. Apa kuwi pae? Pae aku tapek bojo. Lho, piye? Tapek bojo. Kok pae bojo? Aku Ronto-ronto uripku. Asio-sio uripku yen kowe mangkur tanpa kula. Sing tak tresnani. Tanpa kula anggonku urip ing jagat sesrawungan. Loe pecah aku jegur jurang ben aku temekalih padu. Kok panjenengan menika badhe tumindak lampus diri perkawisipun Sedulur, sapa sakenane sampeyan? kula pun Udayana wiking saking Bali.
Sedulur Udayana. Sak tenane mergo aku lagi kepedutan katresnan. Mula aku pengen mati jegur jurang. Perkawis kapedotan katresnan donya niku mboten sak godhong kelor kathah priya ingkang tresna dumateng panjenengan. Sedulur Udayana. Monggo ampun panjenengan tumindak lampah. Yen kaya ngono aku matur nuwun. Wah iku. Allah. Orang ira babar bisa jebul iki to nggonmu dadi sabab ngentengake tresnaku. Kanjeng Pangeran Tirmawangsa. Menapa mboten ibu kosok wangsulipun? Ya kene. Kula kados ngaten awet beboten kula tresna kalih panjenengan. Kula tidak siya garwa panjenengan. Tanpa pawongan menika kula sampun mati jegur jurang Kanjeng. Oh, ampun nangis. Esok nangis. Menika kang mitulungi dhumateng kula. Kanjeng Pangeran. Sana. Dawuh katinggalan kula. Sepiro gedene kaluputanku aku njaluk pangapunten. Jebul kowe kang nyelametake marang katresnanku Sora. Sing nyelametake mboten kula, nanging panguwasane Gusti kang akara jagat lumantar dumateng kula. Gusti akara jagat kuwi upama nyebarake pepodo kuwi kabar pisan. Mawon timbang dadi oyok-oyokan pun iki mawon sing nganggur. Wong nyanyi. Lah pripun to Kanjeng? Kuwi to padake opo? Bingung raos sing manah kula dioyok rono dioyok rene timbang niki nganggur. Kersane kalih niku Kang Mas. Soropat. Kanjeng Pangeran. Ewuh kaya nggonku bakal ati lan kamu. Mula kene saka kuwi ya wong ayu. Tampane Mahadewi. Ora-orane aku bakal ngilangi Roswadin marang kowe sapa. Mila menika Kang Mas. Kula jirila legawa mawita panjenengan tresna kaliyan Sorapati. Sliramu mila to. Sinaosa kados pundi menika katresnan panjenengan. Kebetulan. Lah urusi Jare gelem apa ora? Sopo Mas? Aduh. Jik kula belajar. Kaya ngono. Mahen, usmane ayu Mahen. Kula menika budidaya jagi dhateng kawilujenganipun Kusmaning Ayu Mahendra Data. Saking astanipun Bupati Worawari. Sabanjure Kula mboten kelampan kapro sakmenika kula kelangan racak tindakipun wonten pundi. Lho. ya Pangeran Kusmaning Ayu. Mahendra Data wonten salah Gumapriya. satunggalipun Sembarang Kurang ajar. iki cara sandangane kok kaya Kowe ngapusi wong tuwek kowe. menika Ajar kowe. madetan. madetan. Wis tak rewangi gelutan. Ora jumbo karo irungem. Ya ngapa? Irungem bangir ning tembungmu pesek. Meneng sik. Kurang ajar. Lho, Aku ente dibojomu ya. Ora ning pulo Jawa, ora ning pulo Bali, jebul kowe sing gawe kisruh. pancen nek iso jagat tak rusoi. Hah? Lho perkarane apa kok jagat mbok rusoi? Perkarane aku dioyak-oyak rondo calon arang. Aku wis mendem aku. Oke wis eleh buka. Yen to pancen kowe arep tresna karo bocah wadon iki sing gedhe pangapurane ya. Aku sing dadi kepalang. Kowe kok melu nyampuri urusanku terus. Duh. Malah ana bentir-bentir barang. Bentir Ambene kok curut. Lah alak berarti.
Ayo Hen. Dra. Dra iki. Mahendra. Mahendra. Terus. Dan aku seneng aku. Aku pepalang. Piye? Aku kowe pepalang. Dayana. Ndi kitape? Wido tripita kawing tanganku. Sing mbok arepake opo? Tak jaluk nek bojoku. Ndak wenehke oncate nyawaku. Lho kok bocah bayi kok mlete ngono. Bayi. Hah? Guru masamu. Aku ki daplok tuwek. Sampean tuwek ning tumindake elek sedulur kas mata. Mate. Kula sampean aja teko. Matamu bawur ngono. Hah? Kowe matek-matekke aku. Hah? Bangkak-bangkakno aku. Sampean gelem mati napa mboten? Ora. Ora gelem? Iya. Dhisik kowe. Lho aku kok mbok sapa kok. Hah? Timbang Aku ora arep mati agane mbok selip. Kowe ora Ora sik. buta. Kowe nek anungso bapakku. moh. Diarep arep bapakmu kowe. Dinteni. Ora ono. Tak kandhani. Ya timbang kowe rekasakno. Wajibanku kuwi isih akeh. Anakku ki nakal. Alah iya timbang iki rekasakno anakmu. Anakku ki Dol. wong bocah nuso. Eh! Jenenge Dharma Wangsa ndi? Aku Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Iki apamu? Guruku, Bener rek gurumu. maratuaku. Ya maratuamu. Sing marai lempoh aku. Ning kowe tak kandhani. Apa? Senajan aku wis lempoh ngene ning Jaduk Sekti. Ning Desa Ngurah muridku 5000 cacahe. Apa Aji peteng. Aji reng. Oh Aji. Yo, aji sing elek-elek. Nenung, jengges, nyantet. Wong sing salah karo aku wetenge tak iseni radio. Kula lali den elingno. Yen ana asu bawa ning tengah wengi. Ing kono tenunge rondo calon kang saka desa Ngurah. Nuwun sewu, sampun paripurna nindakaken kewajiban. Kula tak mawon kemawon. Sareng Bapak. Ketok nyolok mripat. Gelak lampah kemawon. Menawi to panjenengan badhe rumiyin monggo ning ati-ati. Timbang wonten tembung ati-ati alung sareng Bapak. Nyuwun pangapunten gelak lampah kemawon. Menawi kula jeneng nata wonten ing Medang. Badhe gelar Sri Abhiseka Maharaja Teguh Dharma Wangsa Tunggadewa. Yajeng Mahendra Dataguma Priya Dharmawati. Semune sambang lirikmu tresna marang sing dayane. Nyiras pantes mengko aku bakal matur ana ngersa dalem Rama Prabu Makutawangsa. Kowe bali ana ing badhe kalungkung utawa Bali Badong kanthi gelar Marwadewa Udayana. Sawise aku mengko dadi nata Nalendrana ing Medang. Si Kakang gak pasrahi
lungguh dadi pepatih ana ing Medang. Bawa sireping lelampahan kula badhe nyipta negari Medang Worawari sakukuban dados negara ingkang apanjang apunjung pasengu kula sinawi kemah ripat tata praja murah sandang pangan saha papan sumrambah ingkang hamengkugan tansah kinayoman keselamatan dhateng Gusti Kang Akarejakan ing dalem salami-lami anggenipun pados boga wastra mugi tansah cinepakaken tansah dipun luwihaken ing dalem salami-lami kanthi sesanti saya